Oke. Makan dulu. Oke bolo, iki kegiatane Bolo Reog Budaya Katresnan Bulungan mengadakan sesi sahur on the road. Nah, iki lho. Oke. Num magnum. Oke. Wis entek pirang-piring? Oke. Nah iki ora usah ditakoki sing iki. Lah iki apa iku? Oke, Sahur. Ayo, ngopi. Segere. Ayo, Mam. Wis tak dono apa lho? Berarti wis sabut Ibu. Wis palentak. Dadi ana kacake kok. Lho. Itu mundak. Nah. Ada ngisi le. Lah iya. Ada ngisi rong liter. Lah saya wae Mas. Mas Magnum. Saiki iki. Langsung apa coronanya? Telepon. Malah mangan mbek ngliput ya iki. Semangka jangan salah kan. Cokotan semua. Enak. Ya, mamse dong. Oke, mambek gesek. Laukku gelek. Loh, Jawa Gusti, semurah ndok kari. Ya ampun. Kamu tawani. Jalan sampai kasih. Ndok urut. Ya iki sing tunduk dasar dadar. Duduk baceman kok. Robokan. Kok keliru duduk beneng. Iki teko nangis. Sampe dikokapelin ta ya banyu ombene iki seger ngono. Ora lewat tas aku lewat. Ranten segam. Nong rada buri kamu rek kebon ngono. Santai. Bakal talek banget debulo iki lho. Betul bukaku. Sahur. Depannya tambah. Aku guyu aja guyu. Kamu Telur. lamu dong. Udah peluduk kan. Lamu dong. Kok tak bingung mak. Ini kok dibuntel ya? Buntel. Oke. Kesalahan mana? Bukan kawan nih. Jangan jangan ngomong udah. Aku mau skrimen ya mas. Terus Tanggung urus ya. ya Allah. Nawe gelek.
Sijian Ora. Wes semongko ngene kabel dimplaknya. Kerja malah. Itu keluar dari Sugih itu kalau keluar. Emang lali ra ngombe dok teko. Mangan sampai warek, aja sampai ora. Awake lebih kuat. Iso muka. Kuat ngadepi omongane tangga so. Ora kepengen. Maksudnya ngono. Ana yuy. Kata-kata to yuy. Kata-kata. Terus mongkon pen. Mangang. Ora mangang. Kalau tidak mulak semangka. Apa tahu apa? Apa? Itu lo produk saya. Kan pakai baju epon. Aja di mamnya sebenarnya. Ya. Kebetulan tanah bola. Bola bedengan. Tahu cici. Beli pasar kok. Di pasar dan parkiran. Ya. Ketemu Kadang tes. mau piro nang, terus mangan apa tak turun. Lanjut malah kabel gak mangan. Ini kok dulang dene. Kok dulang. Apaan barengan lewat. Ora di barengane wedi kowe. Ini juga lah udah hidup. Sing ndok lebak kae lho, Bal. Ndok terus ngambek pakamu. Pas aku sih yang hidup kowe. Lah iku bisa cepetan nek anu Bal. Heeh. Aja tuh. Mau cepetan nek ya anu. Kemangan apa nih? Kok bawa? Mantep deh. Bakso. Masih dalu. Nyegur ngomong kok. Pedhi rek nyegur. Ngono dhisik leng segomu dadi akeh satean kangenan. Saya sudah entek ya. Iku kudu ngono. Besok bojomu iku nganu ngeteno ning nganu bidan. Metu. Besok metu. Bojone tamakane. Bojone metu besok. Saiki baksone aku pang. Tolong sabelah ketena. Ada kaya cokolado. Pak anu mbak sundok sekilo. Sing anu. Beko goreng. Ayo lho. Dengan itu berarti ki sekilo. Patris. Wes. Oh iya. Arurung iki. Samsu ajar-ajar nyoteng ngono. Samsu. Oh ya. Menika kethek pun lulus saking desa Jawa Timur. Iya. Aku lho bulungan iki. Mau tetek. Anjara. Mak merah. Iki mangan apa ta, Cah? Mangan dhisik pisan rewange dontek kabeh lek. Burung tentek iki. Iki saking banget akeh ngono. Saking banget akeh sing dipangan ta piye ceritane maksudnya. Ora kek mindo telu e. Ha iya ngono lek. Kandhane yo. Demikian kegiatan sahur on the road Budaya Katresnan 2026. Ya.